Nang pembukaan. Terus assalamualaikum, kudu penceng orang. Ora, ya Allah, assalamualaikum langsung. Ndang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi di channel YouTube Pawa Repa Sawa. Selamat pagi pemirsa. Sawa sudah sampai rumah dan sudah kembali ke setelan awal kita kontennya di rumah aja. Ini Bunda Mbah Yiki melakukan perbuatan yang baik sekali. Apik, emang putih-putih apik banget ya. Tapi masak-masak masak yang luas biasa. Maksudnya kayak Syukuran sithik. tahun baru Islam kan kalau kira ya hari Baik, baik. harus Wong di Jawa ki ning ngarani sasi suro. disuruh. Kan sasi suro ki mesti ya akeh ngene iki lah akeh. Wong slametan, jaluk slamet, sehat, panjang umur, dilancarkan rezekinya, dimudahkan urusannya. Amin, Ini amin. memang untuk rasa syukur ki ngono kan berbagi sedikit ke tetangga-tetangga Rezeki. ngono. Jadi ngono. Iya toh. Iki wis kaya umum ngono kan maksudnya kan Sudah adat sini kayak gitu. iya. Jadi Boros sekali, borosan itu kok sedikit banyak isi bacaan. Yuk Nggak apa-apa. konsepnya itu nggak begitu. Maksudnya kayak di setiap daerah itu masing-masing ya. ada Ya nggak menyamakan daerah A dan B loh ya. Maksudnya gini kalau di daerah sini tuh ya umumnya kalau ngene, nek uang tetangga teparo kuwi yo melok umume kancane ngono lho. Dah, Eh? ada sing keri cah ning gini mama. Apa? Kos kakiku. Buyang. Aku dek bengi ape turu kelingan. Kabeh sing apa tak lagi mesti pas ape turu. Ndang lanjut dah piye? Mungkin seperti biasa, sep andalan kita adalah Makja. Mang, Bunda wis berarti seneni makja perkara wortel piye, Mak? Maksudnya yang ngirisi kegeden. Aja gede-gede ngirisi wadah kok kaya wonge aku. sayu Yo sing cantik to, wonge cantik yo nek irisine santi. Wonge arek nek masakane kak enak kan kecilen wong. Ngoten, Mak. Bayani. Ayu kok ora iso masak ngono. Bayani pokoknya. Sep kita itu yang andalan tetap yo. Kabeh Parma ki pokoknya. Iki sepurane. Kabeh parma. Kabeh Parma. Ayo nek kabeh parma kok obat ya, Mbak ya. Andalan kita. Godhog daging, godhog lombok, dagingnya sempuk, nentepno. Beras. Iki masakannya apa? Menu kali ini daging perawan. Daging perawan kuwi apa? perawan yo cantik ngono. Perawan. Terus Tiga kali jam. ngono mie. Terus ane Jangan urat lupa dan ulah. Satunya ikil di lembaran. Kita lihat di sana. Pokoknya nanti pokoknya cantik sekali nanti. Ada hijau, ada kuning, ada coklat, ada mingit-mingit. Urape aku tidak menggunakan hijau-hijau ya. Kalau memang Mbak, kalau urat daerah luar Jawa, dia cuma kacang panjang sama toge. Jadi dia nggak pakai sayuran. Kalau daerah luar Jawa tempat Makja sana nggak pakai. Ini tapi tak tambah wortel Nggak biar apa-apa, dia biar ayu, cantik. kalau saya masak. Kan maksudnya kan tambah putih. Ini hijau, ini oranye. Jadi kalau berpadu kan Cantik. Kayak mawar. Satu di sana. Iki gak nganggo sing godhong apa kuwi? Godhong. biasanya godhong bayung, godhong bayung, Godhong apa? tidak mengandung daun-daunan. Godhong-godhongane. Aku ki nek urap yo senenganku ki klopone tok. Aku arang seneng. Heeh, denane dipekno. Dipekno ayi klopone tok. Ayi kan sayang putune, bundek sayang ayi ora. Ya apa iki langsung. Terus ngono ya, Mbak. Iya nduk ngono ki jenenge. Parah luar. Kowe tak takoki gak sayang bunda ora dah. Oh ya wis. Sapa? Yo. Luar biasa direne ya, Mbak ya. Yo. Oh, ala tak kuda kita kon mangan sore ya ora gelem mangan. Kene gak makan apa ini? Mangan sih kan. Mangan sih. Kowe tegak mangan kenapa le aku disneni dendam. Ndang mangan aku dik sore kon jabut
mek jijer mah ra tak jabut sampe awak emak Ora ngomong ae. seneni aku mah wah dikon jabut mek Iya jijer kamu ini tak gak mau tahu. ngejangan tok mae Jangan kok. Terus sampai kalau ini kerdus aku. Ya Allah Gusti. Terus tak kayak ibu bisa sore tak tirami. ya wis diseneni ra tompo tangan loro ra liwat pujo pangestuku tanpa nono aku ngono Nek dijobukan kena. Mana yo aku yo lali yo mak yo Tapi aku dikon semene ngene, Bu, sego ijek ibu ngono yo gak buke gak ngendroso iku. Padahal wis tak telepon mang ibu. Meci kompu jabut ya. Ya kok telepon aku esuk mano. Iya Pak. Malah aku jelas bil lho. Macet telepon iki siap sedia. Mak, buke iki Nek omah jauh goleki Masya Allah macet iki ning ndi ya ngono. wong aku ae aku telepon aku yo sigap kuwi tumae aku sigape sigap Sigap lali. ini nggon ndi? ini apa mak Nggon ini iki. Wes sih. Ini dilek rada lembut. Iki apa iki? Ini boleh. Wes guys, jadi iki sesi ketok-ketok. Iki Ayi wes bar apa? yo brambang lombok no Yo delok. Ayi iki pokoknya bagian ngoceki brambang bawang. Terus ngutii lombok-lombok. Asisten. Asisten pribadi Mak Jah. Bayarannya malah warang Mbak. Asisten ini. Yang mau daftar jadi asistennya Mak Jah langsung ya. entuk nganu Lah iki job desain kok jobku piye? terus Heeh. piye nek Tergeser engko. umumno nek digeser ae ya terus piye kok Bayaran. untuk bayaran kok aja no Ya wes guys, iki engko nek wis mulai apa-apane bakal tak syuting lagi. Aku wis untuk bumbu ayam rawon ini. Oke. ini kok juga Tak dudono guys. Iki jarene Mak Jah bumbu ayam prawan. Jadi ngene iki guys, terus iku brambang, iki Mak Jah godhog lombok. Masya Allah, tabarakallah. Terus iki enek kemiri. Terus iki enek dagingnya, ngekukus daging, ngekukus godhog daging ya. Wes iki keadaane ning mburi ya. Iki apa godhog lombok. Oke guys, iki enek Bizar ambek Queen. Queen, hai. Hai dulu. Queen. Hai. Ya. Iki enek Bizar ini. Bizar datangnya kapan? Kemarin malam, ya. Jam 11. Naik apa? Naik bis? Enak naik bis. Suka naik bis. Dodolanan balon, guys. Ki wis tekan ndi iki Ayi wis iris-iris. Putune Bunda, Bang. Bizar ki ponakanku, putune Bunda. Terus nek Queen kuwi sepupuku, ponakane Bunda. anak Ngono. Bunda iki putune wis sakit, tanane Mbah. Nggih, Mbah. Nggih, Mbah. Ini bahas bumbu dagingnya itu. Minta tolong Pak apa Om apa nek nyelok apa Pak D. Ini apa namanya? namanya apa Ini apa namanya? Namanya apa, Bizar? Buah apa? Sri? Kirsat. Sri Kaya. Nah, dalamnya. Mau? Mau? Enak ini yo. Orang mudeng ya panganan. Ini khusus anak-anak, dewasa nggak boleh. Ya makanya ya anak-anak kayak. Kan nyoba ngasih tester. Emang sampean anak-anak anak apa Kan sampean? cuma tester. Nek sampean anak tuai. Captain yop. Dijebol Mbah Utoyo. Nek kuwi nyeluke Pak D, nek Bizar nyeluke Mbah ya. Win diam. Win madhep sini. Iso ngene, guys. Aku biyen pas jaman-jaman iki gendeng-gendenge klambi ngene iki. Iki. Lihat. Love me. Masa kelambimu? Ora. Maksudnya iki biyen iki klambine Queen dhewe. Maksudnya biyen kan pas zaman-zamane kuwi aku gendeng ngono kuwi. Aku ora tau
duwe klambi ngono kuwi. Tapi bunda ki mah aku duwe klambi ngono kuwi perkara apa? Bundangku mridili. Padahal ya ora pas diumbah ngono kuwi. Jadi ditukoknone sing tancep. Sing maleh-maleh. Cari apa kamu? Ndekne senengane golek anu ngono kuwi yo kerang. Dolanmu ya. Lomang. Yes guys, ben dolanan. Pak Silo ning dhuwur Ini kae. tambahnya besar. Kalau ngecor dulu. Ngocar dhuwur. Iya. Bisa? Udah makan belum kamu? Wes makan belum? Udah. Tas dulu. Sama apa? Sayur apa? Sayur lumbu, lompong. Nah, iki Makja gawe bumbu Bali. Bali. Ini bawang merah, bawang putih. Iya, bawang merah, bawang putih. Memang bumbu apa, Mak? Bumbu Sing apa tinggo anu mie ambek bumbu ku lho ayam perawan iki. Heeh. Iki bumbune wis pisah nombek mae. Iki ku karek Nek, iki sing bumbu Bali iki dikei Bambang. bawang, lombok, kunir, kemiri, Iya, nanti rempah-rempah ya, Mak. iya. Nanti mae nganuni nasi terus kae dagingnya yo ijek digodhog. Kok kuwine sing lomboke digodhog mang dielokno ya, Mak. Iya dilep ngene. Diulek. Yes, aku ape sarapan. Sarapanku ambek nasi goreng. Ndek kode enggak? Iya, apa, Mak? Sing omah ndek kode enggak mau. Iya, Mak. Enten nek isu-isu iki simpel iki nasi goreng ya, Mak. Yes, guys, aku tak maaf sih. Oh, iki lombok esik, lagi kok akhir-akhiran kunir ya, Mak. Kunir ndek kemiri. Wes guys, seperti itu. Piye, Mak? Cukup ning nggonku ora apa-apa, njaluk buke ora apa-apa, Mak. Oleh ki Pak Silo lagi anu iki apa saya nyapa kekasih hatine ulek-ulek iki. Lima ya bakbu ya, Mak ya. Mak cah emosi. Rasa bakbu aku mergawe mosok dicelok bu kok ora gelem iki lho. Ngono ki piye ya, Pak? Saiki ngene Bu Yuni wis mbayani lho. Ya girang. Wis iki wis dipaping ya, Mak ya. Wis nggone kae wis nggon buangan air. Iki digo masak nih kene. Wis pokoke wis tidak ada tanah-tanah yang kelihatan saiki. Hah? Oh iki lho Mas, tiga iki ya, Mak ya. Nek mampet piye iki wis dikai apa, Mak jenenge Mak ngene iki? Bak kontrol ya, Mak. Bak kontrol. Iki kan Bagune nek blabat piye? iki masake di sini. Soale iki ya wong ya kene iki sing terbuka kene. Nek ning nggonku ki sumuk, Mak ya. Lunyu to nek, Pak. Wis Mak Jah gak seneng lunyu jarene ya wis ayo Mak ning ndi. Nek aku manut tok terserah masak ning ndi karek sing masak kok. delok sego, Pak, tak umbahe. Heh? Mboten purun Pak terose lunyui Pak. Paling pengen roh aku emang. Oh nggih ketoke Pak, nggih. Betul Pak. Iya Mak. Pengen cedak Pak Sila. Ya, Nah. ora ngertiane coba. Wis anu pemirsa lho, tengahe sik dilengkas pemirsa. Dilengkas anu. Yo sungguh. Nggih Pak niki nggih pun mboten Jawa nggih Pak nggih. Di arep-arep udane kok ya ora enek udan. Bumbu rap sik ae, Pak. Ya Mak wis sakarek sampean dagak mbok Ini ngeruwi, Pak. dagak mbok rek. Apa adek apa? Klopone. Astaga. Ora apa-apa, gosok sik nek tadi beras. Oh iya. Tapi maksudnya kan klopone urung sampean. Gosok sik gak apa-apa. Kok lagi beras, kok tadi beras, kok nek tak tinggal mulai kesuwen kok malah gosong. Oh iya Mak. Ngono lho, Mas. Ki pakai 2 kompor walaupun ki kompor bersejarah ki tapi walaupun rupanya tidak karu-karuan tapi ki sejarahnya wis tekan dindi kok Malang Rene pokoknya tinggu masak sampai ngentekno apa-apa ya Mak kuwi wisan. Wis keadaannya begini ki engko urape digodhog minyak Mak. Tak
ambek cukup gula. Enek, Mak. Nek omah enek ning botol, Mak. Ning botol. Gulane ning ngadah ya, Mak. Yes, Mak, begitu dulu. Saatnya iris. Makja harus dipikir baik-baik kuwi maksudnya kok ben pas ya, Mak. Cukup piye. Ben dicukupno Makja kan sing iso ngatur. Dadi ne ngono, pemirsa. Ya, begitulah. Wong nek apik slametan iki yo ngene iki, Mak yo. Enek ae sing di Yo terus ngono kuwi kok. Yes, pokoknya mereka yo wis piye, Mak yo. Umume, Mak yo. Umume ngene mosok awake dhewe ape gak Ora. umume wong kan yo gak penak yo, Mak yo. Ngono lho. Mosok gelem diteri ra gelem ngeteri kan yo gak penak. Iki kan yo yo mbek sedekah ya, Mak yo. Enak ya. Mak, bener. Ya wis pokoke yo ngene iki. Wis kemrangsang dandange iki. Tak go ngono enggak turno anu tak go karo belas tak tambah. Tak go iki belas. Tapi cepet empuk ya, Mak ya. Malah nek kok kulkas ora cepet empuk enggak masak kuwi. Beda nek kuwi kok. Nek seger. Heeh. Aku sajane ya rada ngantuk iki, Mak. Nggih. Rada ngantuk. Aku ki nek kadang nek wong bar perjalanan kuwi kan langsung sek ngono, Mak yo. Nek aku carane elek, Mak. Nek awakku kesel ki malah ora iso turu, Mak. Ora iso turu. Dadi ki mesti kaya awak kaku kabeh iki lho, Mak. Dadi ngono nek ngenteni rada lemes, rada penak ngono ki lagi iso turu. Carane ngono nek. Sing penting aku pokoke kon ndi-ndi, Mak yo. Teko dek ae langsung ning kamar mandi, langsung adus pisan. Soalnya apa nek nunggu koyo mesti nunggu sik, Mak. Dadi males mandi yo, Mak yo. Mesti ngono. Dadi aku langsung kon ndi iki langsung ning kamar mandi, langsung mandi. Engko lagi leren lagi jujur ngono ki, Mak. Tapi nek anu biasa nek bocah-bocah ki gak leren. Leren apa sik nek dikon adus mbulet ae. Yes, ngono ki ya, Mak ya. Aku tapi ngomong-ngomong kudu pipis sih, Mak. Hai, kamu sudah nganu nih kumban? Wes. Terus bermangan. Ya kudu ngono, mesti tertib walaupun tidak sekolah ki ya tetep mandi, mari ngene ya mandi bareng mbah mandi. Terus ane ora sekolah terus preine apa aduse prei ngono. Iya. Lah ngono ki model apa? Iya model. Bocah saiki Tapi rata-rata ngono iki, Mak yo. Bocah saiki ki adek nek wayah prei ki yo aduse prei, Mak. Nek biyen kan Tapi pangane ora prei, Mak. Iya, iya. Heeh. Lah kan biyen kan iso adus terus dolan. Ora iwa. Oi. Ora yo, Mak yo. Dek biyen prei ngono ki yo ora terus dolan ning ngono ki gak i. Yo paling nek cedak lapangan ini terus ning lapangan ngono ki. Kan sangat mantap. Tapi kan ora morak-marik kok bocah saiki terus numpak motor terus hilang. Mak kuwi adek medeni ya, Mak kuwi nek ngrubuhi sampean piye, Mak? Guli-guli ki Mak ki putih-putih ki, Mak. Heeh. Wong perasaan aku, perasaan. Oh ngono iki, Mak. Gulik. Mbah, Mak. Ya wis begitu dulu. Ben Salwa sing penutupan iki. Ya Allah, Gusti. Salwa penutupan. Ndah. Oke. Duh, memang cukup ya? Wes 19 menit. Iya piye? Dari Ya wes pemirsa, segitu dulu konten kali ini. Dengan konten kalian selanjutnya salah seru berikutnya, coba di like, comment, dan subscribe, dan share sebanyak-banyaknya. Dan coba dinyalakan tombol notifikasi. Tunggu-tunggu buku-buku di paling ini seger waras, banyak umur, selalu dimain kelancaran, dijauhkan dari badan bahaya dan juga nisbah. Yang lagi sakit semoga cepat sembuh sebelum diperlukan jodohnya, semoga cepat diperlukan jodohnya. Untuk pejuang garis dua, buku-buku diberi bawah yang selalu yang bisa mengangkat derajat kedua orang tua. Intinya, terbaik kepada jenazah semuanya, kita
Asma pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dah. Anu jangkepi 6 detik. Ya Allah, Gusti 6 detik terus. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Udah gue.